kanca dhewe saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu tutik biyen ate adum tresno bebarengan ning gedung apa tutik bukel mati saiki adoh papane kabar kepinge marang kemana-mana aku tansah mantu-antu moga liya dina bisa ketemu tenane cahayu pancen kudu tak akoni yen to tresno raku tutuweni kula nuwun monggo pancen abot jroning ati ora nanging piye kudu tak lakoni ngono ae rasa sedih. aku sedih kuwi apa to Tik Lah piye to, Mas? kowe iki mau ngapusi tok Ngapusi piye to, Mas? umpamane tenanan ya Tik seandainya awake dhewe bojone tenan ngono ya Tik ya Iya, terus kuwi duwe anak ayu apa awet iya? dok. Nek lanang duwe anak ya ganteng Apa iya? lah pake kaya Lah ngene keturunane kaya ngene. lah ya pake gantenge kaya ngene mbok ayu kaya ngene andeng-andeng lho Jan. golek kembang apa piye bocah kaya ngendas-ngendas KFC Wis. Panyuwunku mring sliramu rungokno nangise ati Ati dong, owo ning kasur lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati Yo, kanca kanca dhewe dhewe. lagi ya masuk pri Mas Agung Masuk babuk ya saben ku nyawang Yo. fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate adum tresno bebarengan ning gedung apa yen tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni
tutuk-tutukno kono. Lah piye? Kan yo sampean lho, Mas. Mas nyawer aku rung tekan kene dientekke. Bareng aku tekan kene kok entek gel. Nyapeken kabeh. Ora aku ora perkara dhuwit aku. Peken kabeh. Rokok ya tak tampa lho, Mas. Banget tenan ngono. Yo. Menarene rasa nggo dhuwit nggo rokok Ya, panyumunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning matur sembah nuwun. matur. Tindak pundi Mbak Ayu pakai tindak pundi akati ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbangan dur kula gelem ngancani Leresan alias kebetulan Lenjen nekata kula kabotan yen burun enggal-enggal rencang tekan omah mengke kula opai monggo Mbah. kan golek momongan niki konco nopo mbok juga Ampun kula sampean, ampun kuciwa, kula ronda anyaran ditinggal lunga. manawa lunga punggung ning pasar paing rawan rondo kanggoku ora pakai penting Ning Semarang tuku gelang apa anting-anting gawe posu melang ya ben rondo dijamin Raja Wali Profesional Sound System 3 bareng Serang Production. Seru aja yo.
ditinggal. Ampun salema sampeyan ampun kucingku kula rondo kanyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Rawan rondo kanggoku ora petek-petek. Ning
keco mboten? Enak, enak sanjange Mbah Putri. Nggo kesehatan. Eh. kontan soalnya nggih. Oh melih. Matur sembah nuwun. Bablas ki napa niki Pak? Ajeng mawon. Oh bocah gunung nggih. Bablaske bocah gunung. Mbak Uti semangat nggih Mbak Uti nggih. Oh
Aku mau tamasya Nganti Mas. keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak. Becak, tolong bawa saya. Ireng manis katur lumantar nyongkonco dewi. PB bakso monggo. Terima kasih. Jenengan piantene kok wah-weh. Tandane Mbak. Iki Reman mau kula ngeten niki. Sragen kok ya. Ah nggih. Nan? Oh nggih. Ah ini Siap. ping mung jalan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnoku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis
Monggo Kang Mas Landak. Dan dalam pun Mas Supri nyuwun pangapunten. Ayo dan digayengke kanca Ayo, Mbak Yuli, dhewe karo kowe. campur sarine Mas Landak pimpin Kowe urumen no Yul saiki. Apa diet? MC-ne mau ambil belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu rawan rasane ra karuan susu Yuli pancen enak sekali Entek no. Sugeng Rawuh keluarga besar Prima Suara campur sari Mbak Yuli nggih. Ngasih saringan campur sari kanca dhewe. Pangarsani Mas Landa. Saringan Raja Wali iki. Iki susu. Wong sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindhoretno kang takon malila. Wong welingku kiyo tansah eling. Senadyan adoh rasaku tansah sumaking. Monggo Mbak Yuli.
ayu sajane aku kang kandang broto lilanono jagat mring sliramu tansah kandang reng